Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Wis disebut apa? Fama bakat alaihi mussama wal ardu wa ma kanu mundzir. Wong elek ku wong sing ketika mati iku ora ditangisi langit, ora ditangisi bumi. Saiki cek wae pas ke mati ku ana bumi drenginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kalau tak keplok salamat e. Nah kowe ora tau krasa ngene Gus innalillahi wa inna ilaihi. Walana khairul anami abdu. Walana lan iku kedue kita khairul anami utawi apik-apike manusa ya iku abun sing dadi bapak. Jadi meleriyen rata-rata niku. Tapi kita pun karena umatnya Nabi ya diaku bagian saka Nabi tapi liwat sebab iso ilmu, iso perilaku, iso uswatun hasan. Ini penting kula aturaken. Dengan tradisi seperti itu kita tidak akan mengatakan Nabi itu meninggal. Sebab itu kita masih bilang assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Saiki wong iku wis ora eling ngene-ngene iki ra eling. Salat muni alayka ya tenang wis. Kulo kadang ya janggal. Salate akeh kowe kok khusyuk aku. Perkarane iku waras banget. Mulane salate ulama pisan mek salat tembeng 1000 iku mbok apik endi? Ya apik kowe wong akeh. Tapi dibiji akeh ngono, ora kok bener dibiji. Tapi nak ke sholat yang nganggo tradisi ini ulama. Jadi gue roh tenan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini penting kalau aturaken. Karena Nabi berkali-kali ngendikan zaman Syekh Sugeng ada sahabat khawatir kalau suatu saat Nabi pergi, maksudnya pergi meninggalkan sahabat. Jawabnya Nabi itu ya ringan ya dan asik jawaban beliau. Kalau apal tak pakai riwayat yang gampang saja. Kamu jangan khawatir kalau suatu saat saya meninggal, malah enak. Kok sakit ya Rasulullah? Iya, mergo aku malah jejer pangeran. Terus Nabi ngendikan, ini kalau riwayat Nabil makna sing gampang. Hayati khairul lakum, wa mamati ya khairul lakum. Ada kiai yang membaca wa wafati khairul lakum. Aku nak urip, iku ya apik kanggo kowe. Nah aku mati, ya apik kanggo kowe. Amma hayati fali as-sunnah lakum as-sunnah. Nah aku ijek urip berarti saya bisa mentradisikan sekian sunnah, sekian perilaku yang baik. Kamu bisa mencontoh. Wa amma mamati. Dan aku wis mati aku jejer pangeran. Ketika aku jejer pangeran, kowe iku tu'raduna alayya. Kamu itu amal-amal kamu itu diperlihatkan ke saya. Ketika saya menemukan perilaku kamu itu baik, maka afa ahmadu wa saya muji Allah. Dan ketika saya menemukan perilaku kamu itu jelek, saya akan memintakan ampun sama Allah. Lalu kayak juga gede, nah ulama kok jarang istighfar, asal ulama waras. Mergo kita itu wis diistighfari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan iku luwih mandi timbang istighfar. Mergo Nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kena istighfar ku ya jalukno sepuro kabeh umat. Lan kula suwun sampeyan istighfar ya ora usah tenanan, maksudnya ya biasa wae. Mergo maksudnya biasa ngene lho, Kang, kowe aja terlalu terus nangis nyongko istighfar paling mandi ku sombong. Kowe ora ngarep mandi. Maksudnya iku hadir astagfirullahaladzim merasa dosa tapi rasa berlebihan mergo wis ngalap cukup mbek istighfari kanjeng cara kula mbok acara sampean wong rasa paling bener wangisan istighfar kaya iku ora tau di istighfarno kanjeng Nabi ya mbok nek sombong ngono ora roh tapi nek aku madzhab kula sampeyan berarti madzhab wah nggih kulo niku buat ini urusan sombong, kan urusan rasa. Betapa kita ini masih dipandu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho kulo nggih istighfar sering nangis, Kang, tapi kon tenanan tumpunan mboten saged. Ora krana apa-apa. Mergo kulo nu hadir ya Allah, betapa jenengan rahman, ngutus nabi yang paling jenengan sayang. Dan nabi itu engkau suruh istighfar dan istighfar nabi pasti engkau terima. Matur nuwun Gusti.
Kalau nambah sidik mawon wes istighfar sidik. Mau wes mandi tadi kalau nambah ya kok sidik. Wes jelas ayat idza jaa nasrullahi wal fathu terus waraitan nas yadkhuluna fi dinil badr fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Soal ayat wastaghfir li dzambika walil mu'minina. Lah iku ngendikane Nabi malah ku nak wis mati para pangeran. Engko nak kowe salah tak lihat, tak delok, nak kowe salah tak jalukno istighfar. Jadi kalau suwon kowe yo tenanan, maksudku ora tenanan yo tenanan tapi ora usah ngotot koyo kowe iku mandiri. Duwe amal sing jenenge istighfar sing dadekno Allah nampa. Istighfar kita ditampa kuwi mergo wis diistighfarno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu yakin ainul yakin. Terus kowe pantes-pantese nambahi. Paham ya? Nambahi ora usah akeh-akeh nambahi kok. Akeh. Wis kudu yakin. Karena kita masih di dalam malah wa maka nawahu liwa'dzibahu wa antafi. Nah sekarang kalau hakikatnya Nabi itu tidak pernah hilang berarti masih selalu wa anta napa fihi. Makanya Nabi sekarang tidak ada mau cara zahir hakikatnya tetap ada dan mandu kita. Berarti kita hakikatnya sekarang pun masih punya dua aman, ditungguin Nabi dan kita masih mau napa istighfar. Wong kula suwun sangat. Mulane kejogeman nyalahno ulama sing rapati sering istighfar. Jangan-jangan niku saking yakine mbek istighfare Kanjeng. Kejogeman di tradisi suudon mbek ulama. Nah wis utane atimu elek tukang suudon yang kok neraka, aneh-aneh. Jadi ulama itu mulai dhisik sarang ulama itu udah biasa istighfar paling sedina ping 100. Ya kok biasa ora berlebihan. Istiqomah ping 1000, mboten enten mboten ati roh. Kalau balik ini malah, terus redaksi tentang tiba-tiba tentang berjanji, niku kabeh nganggo nopo khitab maknane merasakan kehadirannya sinten Kanjeng. Yang malah nih BPD, kalau nariful fatha wa ta'rifuna wa sofa wal baitu ya lafuna walanal ma'la wa khaifu mina. Itu BPD. Kita ini kenal Baitullah pun kenal kita. Wa ta'rifuna. Nah gue kan gak kenal aku tau. Dulu tuh orang sama nara percaya tak ijazah ini. Sekali-kali kayak bayangno koyok jadi Nabi Adam. Nabi Adam tuh orang pertama diciptakan dari apa coba? Dari tanah. Sehingga setiap Nabi Adam ketemu tanah atau sujud ke tanah dia ingat. Ini materi saya. Jangan-jangan ini ya saya. Sehingga andaikan kamu jadi Nabi Adam, setiap melihat tanah maka kamu akan bersaksi, ini ya saya. Kalau saya bisa berpikir, bisa sakit, bisa ngeluh, ini juga bisa sakit, bisa ngeluh karena materinya sama. Dengan demikian kamu tidak akan janggal ketika Rasulullah misalnya ngendikan tempat sujudnya Bani Adam akan menangis saat Bani Adam mati. Kenapa? Dia kangen akan sujudnya Bani Adam itu. Tidak ada orang mukmin yang meninggal kecuali bumi tempat dia bersujud nangis. Mergo kangen ora dinggo. Makanya ukuran wong elek mati iku sing gak ditangisi bumi. Wis disebut Allah fama bakat alaihi mussama wal ardu wa ma kanu mundzir. Wong elek ku wong sing ketika mati iku ora ditangisi langit, ora ditangisi bumi. Saiki cek wae pas ke mati ku ana bumi drenginging ta ora. Ternyata keplok. Lah wis. Mulane kula tetep krasa sing mati wali ta ora iku krasa. Mergo ngerti reaksi bumi sekelilingi. Kalau tak keplok salamat e. Nah kowe ora tau krasa ngene Gus innalillahi wa inna ilaihi. Jadi kita wis parah, iman kita wis parah. Padahal iman seperti itu tuh mudah sekali. Mudahnya adalah kalau Nabi Adam diciptakan dari tanah, tentu materi tanah sama dengan materi kita. Kalau kita bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria, tanah pun bisa sakit, bisa gembira, bisa ceria. Karena sama-sama makhluk yang saat kita bisa gembira karena didesain Allah, bumi pun saat dikatakan Allah bisa nangis ya karena didesain Allah. Makanya bumi disifati menangis dan tidak nangis. Itu disebut dengan ayat fama bakat mongko ora nangis alaihi ing atase para wong elek apa as-sama wal waliane piye kalau kita mati maka bumi akan menangis.
Yo kelas-kelasan akhirnya nak sing mati gue nangis dringis dulu. Nah aku suwi ya. Yo kok dicek yang suwi ndi, kok sampeyan nang akhirat cocokan. Suwi iki Gus manajeran kula nangis. Jebule suwi kuwi ya ora roh kene iso wae. Gusti sabar melarat mun ngono taune jenengan pendhet. Itu disebut paham ya, terus kula suwun wong iku latihan iman kaya zaman umpama ki dadi nabi Adam. Mulane kita niku sampeyan dadi bodho ning ngarepe pangeran ojo sampe kowe bodho nganti ning ngarepe pangeran. Ini ku hatta idza maja'uha syahida 'alaihim sambuhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'mal. Terus wa qalu li juludihim lima syahidtum 'alaina. Ini kan ketok. Ketika kita misalnya pernah zina, pernah maling, pernah sodomi atau pernah tadi LGBT Pak. Ini semua fisik kita yang dulu menikmati saat kita maksiat itu semuanya jadi saksi. Ketika semuanya jadi saksi yang merugikan kita protes. Lima syahidtum alaina. Kenapa kamu bersaksi yang merugikan kita? Karena kalau dalam nahwu itu ala itu merugikan, kalau li itu menguntungkan. Makanya kalau dalam bahasa Quran cukup laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Kalau laha berarti yang menguntungkan, berarti dia punya perilaku positif. Kalau wa'alaiha berarti perilakunya negatif. Makanya kalau lima syahidtum alaina berarti kesaksian yang merugikan. Kalau yang menguntungkan kan redaksinya lima syahidtum lana. Paham ya? Wong niku paham ya. Bisa bae paham ora wong nyenengno guru iku sunat. Bodoni dosa. Tapi nek kowe muni ra paham jujur iku sunat. Nyusahno guru dosa. Yang kok dihitung dewi. Terus jawabnya tanah, jawabnya fisik kita. Qalu antaqana wahul ladzi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah. Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo di antaqana, mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi Allah iso omong. Terus bedanya apa kowe mbek tanah ambek? Makanya wong iku wali tenan, usul tenan. Apa maksiat yo izin mbek wit ambek bumi ambek suket. Nah waras kowe. Problemnya kan sudah ndak pati waras. Lah iku sing akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak iki ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa saksi. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja koyo wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji. Sholat men sof awal lah, seksine tunggal. Mulane sholat sof awal, sosani 3, seksine akeh. Kau Mustafa, aku seksine akeh kulo nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Medina. Cara Ka'bah tak Mustafa tau sholat bah Ka'bah, mboten nate roh. Nah kulo bah tau sholat, nate kulo sering roh bolak-balik. Mulane kira tau ngluyur sholat temu ning Cisambua malah. Mulane jari ulama-ulama kesunatane sholatku pindah-pindah ben seksine. Oke. Misalnya terpaksa kowe seneng sof awal ya sof awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoknya pindah. Ben seksine banyak. Tapi ora terus biasa sof awal lain, terus sampai kluyur pindah. Mergo nak sof awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetap jago ulama jangan ngoten. Nak iso iku napa? Pindah. Tapi sementing sampean ngerti gitu, terus kula suwun sangat nak sampean kepengin tambah seneng ning Kanjeng Nabi. Niku sering maca tiba berjanji simtud dikror karena nopo gitu. Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya ada dialek. Misalnya tiba ngelam Kanjeng Nabi kila gua Adam loh. Kila qala Adamu bihi uniluhu a'lal marati. Terus ditakoni kila gua Ibrahim. Qala Ibrahimu taqumu bi hujjatu ala badil asnami wal kawakib kila wanu qala nukun biyanju minal. Nah manane ngeten. Nah mriki biasanya macam apa? Tiba ana berjanji. Padha ora tau nek bro. Kula akhir-akhir ini mulai sinau Singtuduro. Nah Singtuduro kan kita anyar. Karena nembe ora sini saya talawi kan bae Habib Anis bin Alwi bin Ali. Kula nu semua kitab madha ini ku gadah. Kathah maksudnya kathah. Nggih kula sinau ni. Berarti kalau rasa nyanyi, kalau seneng nak sing nyanyi rugen, jadi seneng maksudnya sing nyanyi rodo jadab kan seru. Kalau nangis mergo paham, sing dene nangis mergo napa? Jadab toroban.
ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, kila gua Adam. Apa itu Adam ya Allah? Sekolah jawab sapa Allah Ta'ala, Adamu bihi uniluhu a'lal. Orang itu Adam, ya gara-gara Nur itu Adam tak kei uniluhu a'lal maroti, tak kasih derajat tertinggi. Nah malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nah ngoten Ibrahim, ora jare pangeran, dawuh pangeran ora kola, dawuh sapa Ibrahimu bihi taku muhajjatu ala ubadil asnami. Orang Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu jadi selamat, jadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah nopo. Malaikate ngoten wis salah ping pindho ya. Ya ora ngoten Musa, ora Musa iku diburi. Ya ora ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku ya ana sanate, ono dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya selesai terakhir kok. Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu kullatal waqar wa tawajjatahu bi tijanil mahabbati walif. Mon sakniki nyerah kula tangklet sinten to niku. Terus nah Allah jawab iku Muhammad bin Abdin. Nanti qala gua nabiyyun istakhartuhu min ayyibni qalib yamutu abuhu wa yakfuluhu amru syaki. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Bapake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wow misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo no jasate ditinggal. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir lalu roh sendiri itu mati apa enggak juga? Enggak kan. Yang mati jasad. Ya sudah. Ya mulane kowe ora usah janggal nek orang mati syahid disebut ora oleh darani napa mati. Nah tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai ila yaumil kiamat. Mulane ora ono siksa. Ora soal ono masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 0,0 sekian persen. Ya wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge siksa ora ngono seru kan bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo? Ya pokoke seru. Sakniki kan mboten pati seru. Sing seru kan berita nih. Jadi sakniki ora pati seru, sing seru napa? Berita. Maksudnya ora ono apa-apa. Koyo Jakarta itu dikepung. Pendukung Ahok itu jarang Jakarta ya ora ono apa-apa. Biasa wae. Saiki sing seru beritane ora kok napa? Ora kok napa? Faktane ya biasa wae. Jadi paham ya, jadi wong itu kudu bedakno. Wae kula suwun ben mahabbah kita ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki kula ijazahi paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu panjen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alaika. Sama kalau sampean baca Quran masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa ghaib? Terus kula suwun wae dilatih. Mereka nak sampean berlatih begitu, Allah enggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati, di situ ada Quran ya sama. Allah akan nyiksa hati, di situ ada mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis, la yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa hati sing ning jerone kok ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Ya Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya cuma jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Wes yakin ya? Kok yakin? Bon. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglecehno Quran. Malaikat kok ngidai Quran yo murtad. Pemene nyadui Quran yo murtad. Kok istihza ning kalammu. Napa istihza? Wis rono ya. Kumpul tenang, maksudnya kowe ngamai ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe hafal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wong e wedi ke pon sing hafal surat Tabarok.
bareng neng kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur, no? Bareng tiang niku badhe digebuki jaat suratul mulk, surat napa? Tabar. Tuhaju, ana sing ngresasana tujadilu. Didang-dang. Menjelma jadi makhluk. Padahal kalamu ndak makhluk tentu. Mungkar nakir, kowe oleh merasopan. Aku iki kalamu, kowe nak gebuki wong itu kena aku. Kowe wani gebuki aku. Aku yo ora wani, kowe kalamu. Lha ora wani aja gebuki. Nah gebuki murtad kan? Wong kok gebuki Quran. Nah akhirnya mungkar nakir jawab, tapi aku kena tugas nak wong beli kok kowe kon nutuki. Lah yo masalahnya aku ning jero atine, nek kowe gebuki wong iku kena aku kalamu, kowe wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Ada lali ditesik karena kira jajal waca. Jebule bulet. Tabaroka biadi. Jibril kandan gebuki kowe. Quranku kok karang iki. Lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat meningin. Yes ngene-ngene, tahakamna ilallah, sudah kita tanya Tuhan. Walhasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural, kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dekne kena aturan nak gebuki Quran itu fasik murtad gitu. Wae masalah lah. Akhirnya sowan pangeran, Gusti, malaikat niki niku mboten sopan ndek kalam muka. Wong wonten kula kaping gebuki tiyang niku. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ. Famhu anni min kitab. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran-Quranan. Terus ya pengen aku kok ngancam aku. Ya wis atau itu kan. Wis kowe tak pek wong iku tak kekno kowe ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir ya sudah itu milik kamu agak melo-melo ditinggal mungkar nakir. Terus dijak ning swarga. Nah, jadi sajane andekan, ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran nyadui Quran murtad, terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir ora wani jodosi. Masalah enak wong ditegir elek iku lali sih. Mulane gede-gede itu. Soalnya gede-gede kerugian wong hafal Quran terus lalian sajane kena gua andalan ngadepi mungkar nakir jebule lali. Iku masalah sing biasa semaan lah iku sampean bisa apal ora pas ngadepi situ. Ngadepi situ mungkar nakir. Mulane cukup apalan Quran lali. Ya carane sering semaan apa ayu nak ora ya terus dhewe atau ora apa ayu semaan terus gak nopo. Sampeyan dites. Krok. Lho iku nek dites mungkar nakir kula bayangno cek wani lah. Sampeyan dites pangeran. Semuni lanyala-nyala dites. Iqra wa rabbi wa rattil. Jadi sampeyan Allah nak ketemu ngapal Quran diwaca Iqra wa rabbi wa rattil. Fa inna manzilataka fi akhir suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok waca. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa apa apale innalladzina amanu wa amilus solihati terus piye mesti terus no. Ora hafal deh. Sale jaza umma interobim jannatun apa? Ajeng ke kudu mandeg. Iku nak pancen ke dalah iso mandeg ning swarga adem. Tapi nak kalau Allah Ta'ala muna ilmal yakin satarunal jahim itu makom. Ya jahim gitu. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu selalah ngono lawang nasi pelek itu wis itu itu pengiran. Jadi mulane kula niku seneng mbek hukum fikih. Mergo beten tentang Islam hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek orang. Nah tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa Quran. Padahal Quran sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut Innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning ati iku nyimpen apa? Quran.
Misalnya kula suwun, maksudnya sing rapal Quran lah wis minimal apal kulhu tabarok. Apa nih? Yasin, terus nasi rondo kedunyan waqiah ngene. Waqiah. Nomor Fatihah ya. Kok nganti lali aku ya. Iku pinter ki ya Kang. Fatihah no. Ya iku ya cukup. Iku cukup lah. Nggo nglawan mungkar nangkir wis apa? Wah, itu salah surat paling apik malah lali. Sampean paling madhabe kalau sudah mendapat yang terbaik ngapain yang lain? Akhirnya hafal liyane, Pak. Curang ya. Malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk Fatihah liyane ngono. Nak 30 juz ora senjata malaikat jenis piye wae kan. Oke lah. Sangune akeh no. Tapi tenang keyakinan kula niku seneng ke hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip, yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita, kan lucu kan? Malaikat ora tau ngaji, ngono ngapal Quran kok digebuki kan? Oh, kena konstitusi Fathul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu, kowe nak gebuki aku kena aku, padahal aku kalamu jare surat Tabarok niku. Terus jare malaikat, masalahnya wong sing nggo kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Kowe Quran tak saya aku ning jero tetep kena, kowe tetep nglawan pangeran gebuki. Akhirnya rawani tenan. Bareng ketemu pangeran terus wah wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Jadi ora kok kalah, pokoke mirip. Sama ora usah ngrasa menang. Kok dendam malah digoleki repot. Sama ngrasa menang pokoke ditinggal ngono wae. Nggo golek pasal liya malah repot. Saya kula niku yakin ya eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihim. Allah ora nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Tentu kita ingin di hati kita ada Quran, ada Muhammad, ada mahabbatur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rasulun gitu terus saking mahabbah kayak beliau setiap hari napa? Kita ekspresikan bahwa assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walama anjatan swangsane teko sapa rusuluna pira-pira utusan kita teko luton ing Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teko tenan ing Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane hazana bisa babihim tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadoko lan dadi rupek sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane teran apane dadane. Sodron tegese dadane. Jadi Nabi Lot dia tamu ora kok tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi. Malaikat padha dene. Malaikat yo seneng gampang. Wis karuan kaum Nabi Lot seneng wong ganteng. Dene macak wong apa? Ganteng. Mulane jaraki yo ana sanate. Dadi jaraki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong ojo rupek ilmu. Dadi jarak yo ana apa? Ana sanate. Li anagum krana sak temene para malaikat hisane wujuhi ku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Jadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya ana cah ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat sing ngerti ngono malah macakno. Nah, ternyata malaikat yo ahli strategi ku yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lot terus berebut ape nyentuh. Ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik kabeh teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dene kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter jenenge malaikat dia pinter. Bareng dekne ganteng kaumnya terkonsentrasi di situ. Mergo kepengin berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyeksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah nek orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Jadi yo kabeh iku ana ilmune. Mane ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoke ngeten nggih kula warai Quran nggih. Mbok nek sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar.
Liane sering salah lah kalau nak masalah Quran itu fanatik ya. Pangeran nak gawe perkara, sawangane salah lah itu tetap bener. Kayak ini kan malaikat itu ngerti nak komen Nabi Lut senengane yo sodomi. Tapi malaikat malah macak nopo ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab, kalau mau menyiksa contoh paling gampang Nabi sinten sing terkenal minggat niku. Nabi sinten? Yunus. Pokoknya Qurannya muni abako terjemahannya minggat, abako terjemah tindak ya aneh. Redaksi ini Quran if abako ilal fulkin masyhun. Dulu ning kamus, abako itu tindakan apa minggat? If abako ilal fulkin masyhun. Fasahama fakana minal mutahadin. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus dia ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala fi batnihi ila yaumi